Soleh ibu bapa, bantane mu'min, anut ing syariat. Kandihin lisane, alus ngendikane. Kapindo mulia akan ing wong tuane. Alamate anak soleh ibu bapa, badane bocah cilik-cilik engko marang sadulur gawe peje kaping telu asih eng bocah cilik-cilik engko marang sadulur gawe peje kaping papat ngamalaken eng ilmu ditanggung jawab orang awulane kaping papat ngamalaken ing ilmune dan ditanggung jawab orang awulane ya Rasulullah salamun alamate bocah gawe jujur muka-muka kita bisa melampahi dunia akhirat dan mubilahi muka-muka kita bisa melampahi alamate bonca gawe
Terima kasih.